rasa neng Jogja langsung bablas rono. Ngopo iki? Osana. Iki sapa sing ulang tahun? Selamat ulang tahun. Matur nuwun lagi iki aku dirayake ulang tahunne. Ulang yang kok sinden loro iki do minggat. Wes le suporteran mengko meneh. Iya. Oke. Piye carane le jupuk iku? Hah? Oh. Ya. Otong kowe nya, otong kowe nya. Potong kok otong to, potong. Iya. Aku ngren krungu swara otong ngono ya dadi mrinding. Kok rada aku. Sik. Pripun. Menika anu Pake, kula minangka anak saking panjenengan nyuwun dongane matur nuwun sanget. Barokallah barokallah mugi-mugi anggenipun kagungan iseng-iseng bapak kelawan ibu ipun Mas Ansor sageta tinekan putranipun dados putra ingkang soleh migunaning tumrap manungsa kelawan agama Allahumma amin. Saya tak ganti mikrofon tak malah. Kula mewakili Kadang Pandakiyu ngaturaken sugeng ambal warsa kagem Ki Yusuf ingkang kaping 17. Nggih. Mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Terus lancar tanggapane. Amin matur nuwun nggih Bu nggih. Tambah sukses sehat amin. Selalu. Kagem kanca-kanca Pandakiyu terima kasih telah berpartisipasi dalam acara wayang kulit hari ini. Iki jane ya ora etis wong apa wayangan hajate warga Widoro menika malah dadi acara ulang tahun panjenengan ingsun mangga. Boten dados menapa Mas Ansor awit panjenengan saged rawuh teng mriki sedaya sedayanipun termasuk menika partisipasi panjenengan ingkang dipun acungi jempol masyarakat Kabupaten Pacitan. Kula tampung matur suwun. Rasa tresna kalih Mas Da Yusuf Ansor. Nggih, Pak. Keluarga Widoro sakmenika. Ambal ingkang sak wingkingipun sumangga Mbak Yu. Ayo para mbanjeri. Niki perwakilan dari sinden-sinden Ansor Laras ya. Yeah. Asai. Iya, yeah. Wah. Mana teriakannya? Mengucapkan selamat ulang tahun buat Dek Yusuf. Semoga panjang umur, tetap rendah hati. Amin. Enggak boleh nakal. Enggak. Wis gak aku giduh nyawang penonton iki. Iya. Kayu. Iki hadiahnya biar glowing. Oh iya. Wah, tahu banget kalau saya meladus kayak curu ya. Mbak Siden. Ini dari iki nyong. Mic-nya dikasihnya yang di belakang. Oh ya, ini. Nih, ucapan dulu. Oh, nggih, terima kasih. Wah, entuk komposker. Apa, Mas? Komposker. Lho kok komposker ki lho? Skincare. Oh, skincare. Heeh, nggih, matur nuwun, Mas Jan. Ayo suporter ayo. Monggo niki perwakilan saking sinten monggo. Dari siapa Pak Ki? Nggih, menika saking Mbak Ririn Ciprut Hongkong. Oh nggih, matur nuwun. Ngaturaken selamat ulang tahun kagem Mas Yusuf buat Kiu. Semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Dan tetap menjadi orang yang rendah hati. Amin, matur suwun. Luar biasa seneng dulur akeh. Sampun nuwun ingkang kalau di rumah
di rumah ya. Orang kui mau statusnya. Masa ngaret. Kui mau statusnya fotoku kok Mas Gareng, statusnya fotoku. Niki bawa lah. Fotoku sama Mas Dalang. Ya Allah, iki mau wayang ulang tahun apa bendina statusnya gue Mas Dalang. Ya ora ya gurpekne wayang ulang tahun ana anu ya teneh. Monggo. Heeh. Ini desa-desa wisata. Iya. Ini desa yang cukup dengan destinasi. Jadi awake dhewe kudu ngerti. Apa wae? Ya kuwi mau sing tak omongne, ya sing pisan seni, ilmu sing angka loro agama. Angka telu agama. Mula saka kuwi dulur Widara nuwun sewu Mas Ansor. Pripun? Dulur Widara niku paribasan lemeke pendidikan sendenane agama. Luar biasa. Imane kuat. Saestu ora kaya cemblek iki. Aku meneh. Lah wong awakmu kuwi wong jaji gak ngomong apik sing mbok omongne liyane kok ya ora kenek. Dadi nek nyambut gawe nang kene cukup kita itu untuk berperform supaya netizen-netizen yang ada di YouTube Ki Yusuf Ansor. Ketoi kok ngono. Nggih, ya. Ketol. Nggih, Mas Jang, nggih. Ketoi ayu kok mlereng wewi. Sejak omong-omongan wong ganteng kok iso. Oh, kowe ganteng tenan lho Mas Gareng iki ganteng lho. Nek asline gantenge niku nek nangangge ngeten iki, coba nek diklothok raine. Lah, alah aja omong. Nuwun sewu lek mbak ceblek ngeten iki ditonton ngoten katon sumunar ngoten. Jenengan ngerti budale mangkaru bakul capar ning Widara ayu kuwi. Iki wis buluk wedake wis pipa bagu. Nenek Mas Gareng iki jan bagus tenan. Iya, piye, Mak? Wong aku di WA wingi. Heeh. Sugeng dalu Mas Dang, nggih, sugeng dalu aku tak ndelok profile. Wah, sapa kok bagus patelo apa piye aku. Ha iya. Patelo MC mriko. Cemblek. Piye? Pripun? Ora apa-apa awake dhewe telonen ya. Ora masalah. Aku ya gumun. Aku krungu kabar Mazda. Mazda Yusuf Ansor niku tasih wonten pawiyatan SMA. SMA tanpa sekolah otodidak. Betul. Dalange hebat. Mula tersohor nyang endi-endi ya. Mula aku ngomong kan ya kowe jalma tinita. Ampun ngaten to. Ampun. Delalah kek kula niki dina iki met teng jare wong kino jaman biyen nek meteng ngidam ben anake turun nek ora digejoh ya kon ngidoni pripun Mas Dah nggih mriki wong aku sing ngidoni wong aku sing didoni kok malah ya ndang to iki lek pas lagi pilek aku kene kok ya ampun Mas Dah wong timbang anakmu lupane koyo garangan kok mendek didoni karo Mas Ansor oh bapak nggih katerangan Jentida, Pak Cekudu, Pak Karni. Oh, alhamdulillah. Ya. Menika punggawa Kabupaten Pacitan. Termasuk pusaraning adil wonten ing Laladan Kabupaten Pacitan. Kang Gareng, menika mboten ugi namung gelar budaya. Nggih, betul. Niki ugi mengeti. Yeah. Setunggal Suro yeah. Satu Muharram 1446 betul Sriya mugi kalis ing rubedo sehat walafiat sedaya keluarga Widara amin sak kiwa tengenipun makna dari Satu Muharram atau Wulan Suro. Suro. Suro Wulan Suro iki kena diarani SURO. SURO. Ning nek tanggalan ditulis SURA. SURA ada kepanjangan. Apa Mas? SURA niku SK supaya. Supaya ku urip R rada A adem. Mula wayahe niku wulane Muharram awake dhewe uripe rada disudo. Kulino teriak tirakatan. Le seneng-seneng dilongi sike. Nggih, kaya awakmu kuwi mung dadi LC ya leren. Ngono. Lek wong senenganmu PRP nak uripmu. Kon nyuda le. Eneng ya seneng-seneng. Seneng-seneng iki disudo. Lah wong ke uripku ki rekoso terus kok kon seneng nyuda lek wong seneng we urung tau. Awakmu ya layak ngopo
anu bodimu kayak super tetra. Maksud super tetra ki obat koreng kok ngono. Lah nggih niki mandi lek damel obat koreng kok ya. Pambemu ya. Ya, ki ngaturke panglipur. Nggih. Kok menawi wonten pamundutan menapa Mas De? Wah nggih niki kathah saking kono. Kathah sanget weh Jan Yu. Sindene Mas Yusuf 1 2 3 4 5 6 7 8. Sing iki kaya nom-nom aku mbiyen iki. Eleh, eleh. Kok sing ndi sing ndi? Belgedes. Genduk niki nek nom-nom aku lha tuwekanku mbiyen kaya iki sok-sok. Eleh, eleh. Ya ati. Ya wong saiki kaya ngono nom-nomane kok ya. Cok rambut ijolke to so? Ora. Monggo Mas Yusuf. Ki saking anu Bu Sri Rezeki nyuwun langgam rengu. Iya. Kalian saking Pak Duyatno nyuwun gending Wahyu kalau sebo. Wah, satu surah identik karo Demit lho Mas. Lho ya ora. Lek ngomong lho ya. Aku ki nonton kon YouTube-YouTube kae lho. Lah ya lek ngomong ki kudu iso nerangne lho. Wayah surah ki identik dengan Demit. Oh, surah kowe awake dhewe ki ndeduno marang Gusti Kang Maha Agung, muga-muga awake dhewe oleh kawelasan, oleh kepenaan golek sandang lawan pangan. Lha kok identiknya dengan Demit ngono. Apa? Ya ngomong. Lah aku ngat ngomong apa aku ngomong kok. Lah ya kowe mau jereke wulan surah identiknya dengan Demit. Lah aku ki mlaku saka prajirene mau. Heeh. Iya, werna-werna tenan. Contone. Temu ngene iki ya enek. Ya terus. Wis ora usah diceritake, engko ndek aku ora wani mulih. Oh, ngono kok iso wani. Ngomong niku bahaya. Iya. Bahaya ora kenek nggih Mas Yusuf. Nggih, wis bakune seneng-seneng. Iya. Leres. Karo tirakatan iki malam siji sura iki. Betul, betul. Gepo gending Wahyu kala sebo iki sing ngemu piwulang apik Mas Gareng. Leres, leres, leres. Kuwi nambaran sih kawelasan ingkang paring kamulyan kuwi donga kanggo ngersani ana ngersane Gusti Allah. Iya, pancen ngono. Heeh. Ning mbok menawa Mbak Cemblek apa Mas Gareng entuk titipan apa pamundutan monggo? Dereng wonten Mas. Oh, nggih. Ya wis kene. Nggih, menika bebas. Wonten mau wonten ingkang mundut langgam ali-ali. Oh, ali-ali. Dibawani Mak Ben komplit. Mengke dipinangkani Mbak Yu Cemblek. Liyak-liyak waton kecandhak, gremet-gremet watoning bisa slamet. Kasembadan anggenipun tasakuran wonten ing Desa Widoro, manembah marang Gusti Eling kang gawe jagat, muga-muga Widoro saged sukses jayeng bawono. Amin. Matur suwun. Ya, ya dipinangkani sik. Langgam ali-ali apa arep langgam rengu monggo. Ikang sri duru biyen iki rengu mawon. Oh, iya. Radi gayeng nggih Mas Yusuf. Nggih. Ikang minangkani kula namung dawuh panjenengan sinten ingkang dipun. Nek kulae suwe ra ketemu nggih. Sinten? Nih, kalih jaman nom-noman kula niki. Sinten? Genduk Niken. Oh, Mbak Niken. Ya kuwi mau le teko telat. Heeh. Oh, telat ta? Telat. Ya niku ki hukuman. Lho kok iso telat ta? Heeh. Nek kulo telat tak priksake. Lah niku pun mboten iso, monggo Mbak Niken jumeneng. Wah, aman berarti niki. Lah iya wis ora ana telat-telatan wong wis ora kaget. Iya. Kok terlantar pripun Mas Dah? Oh, ora nganggo telat-telatan wong wis mulai. Oh, niki presidene Mas Yusuf itu presiden yang senior, dadi nek datang itu tepat waktu. Ngono lho. Wong sing ngomongke dalange dhewe kok iki ngopo to, Crot? Oh iya. Oh iya iya. Ya, Mbak Niken jumeneng di sepoti kanca-kanca. Ya. Moga-moga-moga. Dalu Mas Gareng. Nggih wilujeng dalu Mbak Niken. Pinaringan seger walas nggih Mbak. Amin alhamdulillah. Alhamdulillah barokallah. Dulur-dulur Jogja menika saged sowan teng laladan rawuh wonten ing laladan Pacitan. Widoro nggih Pacitan. Menika kang apa kang? Seburu.
tokno garangan kuwi wis ngono. Ngopo to, Mak? Tokno ae wis to, bening. Ya ngopo wong aku sing ngetokke niken kok kono sing grengseng. Rasa cemburu ya. Dongake menyambut dengan baik iki ya ora ana salahe. Wong aku wong Pacitan lho. Iki dayohku lho. Monggo, kowe monggo. Mugi-mugi Mbak Niken sakibaripun menika tanggapan pawitasakuran wonten teng Widoro sedaya saged slamet wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Manes nesuwe ngopo kae? Kae mbok di anu dhewe. Mas bojomu urus ana. Cemblek. Rene iki kon dagel. Lah kowe ngopo? Lah kok kowe kowe iki bojoku. Heeh. Lah tok kae tak niku kowe ngantek nang kono. Lah ngopo wong kae kan yo tamuku. Ya gek monggo. Lah salah aku nek mangan nang kene. Yo ya wis. Wis malahane wong loro bebas ora diganggu kae. Ya wis kono gen mangan kok lek wetenge mlembung kan wis. Ngono kok nesu ya. Ora ora lho, aku ki ora doyan bojone kanca ya. Dungamu elek, Cuk. Mosok eh petang kuman melembung lho kok dijak nyambut gawe lho kok kok iso mangan dhewe nek kono iya wong lanang iku iso nyupot kok ya karo Mbak Niken nggih wonten dungane nganggo warga Widoro Mbak Niken nggih dungane riyin monggo mugi-mugi sedaya warga Desa Widoro pinaringan sehat amin rezekinipun lancar amin nggih nggih. Oh, sampeyan nggih, Pak. Nggih, alhamdulillah. Sing tani nah, sehat kali rezeki niku pun nah. Pripun? Pun mewakili sedaya. Lah iya, rezeki iki ya kesehatan ya sandang pangan lho. Sing tani muga-muga ya tandurane subur makmur. Amin. Sing dagang muga-muga ya dagangane laris manis. Amin. Sing pegawe pejabat muga-muga ya makmur ndak pangkat lan gajine sing ijik Joko Dudo Rondo Prawan muga keendang tuk jodoh amin sing ndek utang kek lunas utang nggih sing mutange mugi-mugi nggih lali eh yo yo ora entuk kok yo utang ki wajibe disaur halo ngerti ora aku ngomong ngono halo ibuke piye mergo kae ngutangke. Awakmu kuwi aja nyemoni dulur Widoro. Awakmu nasabae mekar kok terano. Mekar ndokmu, aku ora kenal mekar, Len. Apa? Lah syariah. Monggo Mbak Niken. Monggo nembang Mbak Niken dibawani sikik. Ya. Ana langgam rengu dibawani. Ya. Bar kiko terus dangdutan ya Mas Gareng ya. Injih Mas Yusuf jawab. Ya, dibawani sik. Nggo catetan ya. Nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Sampe nak jenengan. Ben ora kleru monggo. Nggih. Nek sok ora didelok ki kadang kala sok kleru kok, Nduk. Leres. Kleru menerke, kleru ngepaske karo monggo. Iya. Pas. Pripun? Arit gedhe. Lah ya kayak terus ngopo? Pun kula selene mriki mawon. Oh, nggih, nggih. Kula iki nggih men nampung randani. Heeh. Nggih niki pamundutan saking sinten? Panitia. Panitia kanca. Panitia nggih. Langgam rengu saking Bu Sri Rezeki temanku. Bu Sri Rezeki. Iya. Wow, apa menek gur salto. Nek bocake ndak teko iso salto ora. Piye salto ndak sese. Gur salto. Gulung iki ping 21 langsung semaput. Iya, mangga Mbak Niken. Nggih. Enggak. Memanise merate merati weh wis karo delok to padha-padha le nyambut kae mbok dicekel kae ngono aku jenenge wong lanang ke apa lek wong wedok kabutan wong lanang bakal ngiwangi lah iya maksudmu eh maksudmu piye kok wong wedok kabutan wong lanang bakal ngiwangi cemblek kowe wis meneng wae ben penak le nyambut gawe sing lanang nyekel sing wedok ngewaske ben ora kleru le mamah nyambut gawe wong loro ya mas iya dik niki ngono entekno balaso dendam lo ken apa-apa
ora ya. Ora sambugu kucing turu. Ya, dibajetke ya Mas wong loro ya bareng-bareng ya. Alah-alah bareng-bareng ra penak. Lah, gentenan wae. Ya. Bareng tur angel nek bareng ki angel banget. Ndak kesel nek bareng-bareng. Ya. Mangga. Mangga. Jadi ebor tumut. Oh, lah masalah. Wow, sepenting yang bergaya kan lancar. Iya. Tak apa-apa ya, Mas. Oh, apa-apa. Iya, bis, sing sekon dhuwur, sing ngisor. Ya, yo nek ngono ki ra ketok to ya. Aku pisan awakmu maca aku langsung nyang. Sampe ki anteng wae aku sing pola. Ya wis, iya. Ha, tur aja obah wae dadi le ngepaske iki ben ora angel, monggo. Mas, weri aku. Jiran ki ngendi kono apa lho kaya dong-dong. Alah. Kaya dong om. Lah iki lho tulisan iki nek diobake ra le maca angel. Nggih, angel. Apa meneh dimatne? Iya. Gandes luwes wirakane. Piye? Apa sing mbok delok? Kaya mbok kake kono lho. Wo, aja mancing to iki sesuk sore lho, Mas. Oh, nggih, nggih. Nah, ngono. Kaya api-api. Oh. Sumpah wis rada apik. Ming sak jahe monggo. Jahe po eblek. Montang manting tanjana. Gaya. Yo, kan kanu ganti gaya ben ora monoton tur men rada suwe. Iya, okay. Monggo. Kang Mas sira dawa. Buri genti to, marem buri genti to. Apa ngeten mawon wae ben dhuwur. Sikile diangkat siji. Ngelet, ngelet. Tak pintere. Tapi. Oh, mbok padake kancamu opo piye kok ya. Kancaku jenengan lho, Mas. Ya. Gampang temen hamba. Beto enggak di langgam ke iya mak cekap pas Yusuf sabun dereng niki nembak opo urung jenengan ki ning kono gek ngene kono duduk kono sampe bro urung ya wis iya mangga mbak niken sa mangga sa Jai keton rengu lantan nampun iku ini sampun jangmu dikokok nyatan sakniki pandan.
Penak urung Mas Gareng. Nggih. Ayo mikir nanti ya, Ro. Kalu engko. Boten-boten kok gletakne kok kuwereng men dalang iki kok ya. Wong mik lagi digletakne kok jare wong kalu. Boten-boten kalu Mas. Ya ming kuyon ming kuyon. Kula gletakne, kula iki lek kesel mesti kula gletakne. Oh, nggih. Mboten sah digletakne mengke nek kesel gletak dhewe monggo. Iya. Niket. Dalem. Menang bayi dadi anak cilik bapak ngendikan mboten napa-napa. Nggih, Mas Gareng kula nggih dereng gaduk. Blas. Nyemoni aku kuwi nyemoni aku. Monggo. Monggo Mas Gareng, Mas Gareng. Ya. Luar biasa. Ya, suarane penak Mbak Niken iki. Nggih, suwantene nggih sekeca priyantunipun nggih gandhes luwes nggih cantik luar biasa. Garwane sampean ke kon anu kae. Lah kae rumangsaku esuk klakepan. Heeh. Rada jam 09.00 mapan turu. Jam 12 awan dasteran. Jam 04.00 niku sik lagi raup. Tadi ini gak ngotong itu Mas Yusuf kuih uang apa badan ngomongmu mbak banterke yang orang-orang kasunyatane yang bisa orang kasunyatane kiri kaku uang wedok kaya ngono kuih digo contoh uang lanang lah uang kuih ini duit tak nggak skincare kaya kira ngenai kok nganggo diaster nek esok angop aku orang ngono wong lanang orang nesu kene ya pambekmu ya ngono kuwi jaluk duwite sepira-pira malah mbok tukone sing nekono wis ora usah nesu-nesu bakune nyambut gawe iki golek senenge ati ora ora golek padu ya bener heeh sing dangdutan wae Mbak Sembre nggih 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 sampean nembang apa kula sing dangdut dangdut lestari apa-apa ngono nah iki lho tenan lha iki Mbak Sembre iki nggih jarang sangat to Mas iki panggih iki alhamdulillah niki nggih saged panggih teng mriki panggih Mas Gareng nggih kula nggih nembe pindah menika nggih napa awak dhewe ping pira to ketemu awak dhewe to pindho lho nang kene kabeh oh iya tak kira ngipi aku yo kandhani kok lha pripun nggih anu kadose ndek riyen mboten ngeten iki kok rupan-rupanane niku sinten niku ta nggih lha kok iso yo padha wae ngene iki kok yo kulino kaya awakmu iki kulino nglalekne wong lanang iya ya dangdut ya ada dadi sing lagune ngeten iki lho nuwun sewu lek kale mbak-mbake ngeten iki niki kale mbak pesindene Mas Yusuf mesti kula ngomong ngeten wong ayu nah ngeten lek kale pesinden nek karo pesindene Mas Yusuf karo bojomu wong asu logat gunung ki muni Y dadi Z iya wong asu wong aku yo iso aku nek karo ngene iki ngene lah iya iya karo mas sing gandeng Mas Dalang Mas Warisa Mas Da Warisa iki panggang nama malah bojone sing tuwa iki nggih nggih gumun aku yo aneh iya jolno so bojomu jolno jajal lek kowe karo mas iki ngomong piye wong bagus Marisa heeh lek karo aku wong kakus opadane kakus awakmu ki ospiteng opo piye
Lah kowe mau ngelok ke aku apa? Yo, yo wong ayu to kowe. Heeh, pakune nembang. Yo. Niki nggih Mas nggih. Napa? Lintang Asmoro pripun? Oh nggih, monggo. Yo. Pripun kula nampung derek, mbok bilih sanese mboten napa-napa. Lintang Asmoro apa arep gala-gala? Ya. Lho, Mas Dek. Lah niki napa mecah dangdut lho? Lah iso iki. Niki karawitan lho Mas Dek. Ya nganggo gamelan iso. Alah, elok. Cemblek. Heh, awakmu Mas Yusuf. Ya gane Mas Yusuf apa meneh ning dangdut jan yo keroncong pop DJ metal metal sing nganggo metal sing nganggo wah ngono kae iso heeh iya nah gala-gala yo gala-gala yo ampun gala-gala lha priye Lintang Asmoro mawon oh ayo wis ora pokoke bar Lintang Asmoro dibuktekne ngendikane Mas Jak gala-gala wong iso diwiso kok yo iya live streaming lho aku ra wani-wani aku ra live streaming kok ya Mas Dha pun ngendika lho nah berarti lak yo iso tenan popi lho yo engko dibuktekke ayo saiki sak sepisan gala-gala apa lintang asmoro mawon riki oh ala dadi aku lek gala-gala kuwi aku ra yakin oh ya wis cembrek lho aku lho aku iku lho aku melu Mas Dha kok heeh ya wis Lintang Asmoro Mas Gareng ya monggo so Okay.
pun iki kok mandeg piye paguyuban wayang sak menika bubar wis bubar wong lanang kok ora duwe bojomu ning kene ngopo kowe geret sidan liyane opo karo bojone opo padane anakan ketek milih aku iki iki milih aku to ya jelas wong ayu wong ayu aku tetep seliramu ya bojo ancuk somben yo upamane awake dhewe dadi bojone nggih tak jadolan ning Australia kidul rumangsane apa guru kowe sing iso wong nyang Jepang aduh mas aku seneng banget Amerika Amerika Bali Bali guru kono mas Bali Osana Big sing saiki sing kondang ngendi kuwi mas gene iki wis kono kuwi to kan aku rong tau ya mas Osana iki sesuk mantuk ora sah nang Jogja langsung bablas rono ngopo iki Osana weh sapa iki? Iki sapa sing ulang tahun? Selamat ulang tahun. Matur nuwun lagi iki aku dirayake ulang tahunne. Ulang ya kok sinden loro iki do minggat. Sakit. Kira mesti nguyuh. Heeh. Kok ya. Nguyuh kok ora nggo tisu aku ngono. Wes kene hadiah e kene. Cie-cie. Ayo turun dulu, turun dulu. Sik nggih. Waga aku ora. Niki. Kene wae, kene wae, kene. Heeh. Sik. Yo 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 yo. Yo turun dulu. Yo pelilin ya. Mugi-mugi Mas Yusuf Ansor pinaringan rezeki ingkang barokah ugi kathah. Selamat dunia, selamat akhirat. Amin. Panjang yuswa. Sedaya napa ingkang dados idam-idamane saged tinekan Allahumma. Amin. Aku nek ngene iki malah isin lho janjane. Lah kok saged lho, Dik? Ayo malah ngrepoti to jane wong ulang tahun ki dongane wae ngono lho malah nganggo kaya ngeten barang. Juga sekarang.
piye carane nek jupuk iku? Heh. Oh. Otong kowe nya, otong kowe nya. Potong kok otong to, ya potong. Iya. Aku ngren krungu swara otong ngono ya dadi mrinding. Kok rada aku. Sik. Pripun. Menika anu Pake, kula minangka anak saking panjenengan nyuwun dongane matur nuwun sanget. Iya. Barokahullah mugi-mugi anggenipun kagungan iseng-iseng bapak kelawan ibu ipun Mas Ansor sageta tinekan putranipun dados putra ingkang soleh migunaning tumrapun nusa kelawan agama Allahumma amin. Saya tak ganti mikrofon tak malah. Kula mewakili Kadang Pandakiyu ngaturaken sugeng ambal warsa kagem Ki Yusuf ingkang kaping 17. Nggih. Mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Terus lancar tanggapane. Amin matur nuwun nggih Bu nggih. Tambah sukses sehat amin. Selalu. Kagem kanca-kanca Pandakiyu terima kasih telah berpartisipasi dalam acara wayang kulit hari ini. Iki jane ya ora etis wong apa wayangan hajate warga Widara menika malah dadi acara ulang tahun panjenengan ingsun mangga. Boten dados menapa Mas Ansor awit panjenengan saged rawuh teng mriki sedaya sedayanipun termasuk menika partisipasi panjenengan ingkang dipun acungi jempol masyarakat Kabupaten Pacitan. Kula tampi matur suwun. Kula rasa tresna kalih Mas Da Yusuf Ansor. Nggih, Pak. Keluarga Widara sakmenika. Ambal ingkang sak wingkingipun sumangga Mbak Yu. Ayo para mbanjeri. Niki perwakilan dari sinden-sinden Ansor Laras ya. Ya. Asoy. Iya, wah. Mana teriakannya? Mengucapkan selamat ulang tahun buat Dek Yusuf. Semoga panjang umur, tetap rendah hati. Amin. Enggak boleh nakal. Enggak. Wis kake aku giduh nyawang penonton iki. Iya. Kayu. Iki hadiahnya biar glowing. Oh iya. Wah, tahu banget kalau saya meladus kayak coro ya. Mbak Siden, ini dari iki nyong. Mic-nya dikasihnya yang di belakang. Oh ya, ini. Nih, ucapan dulu. Oh, nggih, terima kasih. Wah, entuk komposker. Apa, Mas? Komposker. Lho kok komposker ki lho? Skincare. Oh, skincare. Heeh, nggih, matur nuwun, Mas Jan. Ayo supporter ayo. Monggo niki perwakilan saking sinten monggo. Dari siapa Pak Ki? Nggih, menika saking Mbak Ririn Ciprut Hongkong. Oh nggih, matur nuwun. Ngaturaken selamat ulang tahun kagem Mas Yusuf buat Kiu. Semoga panjang umur, sehat selalu amin. Dan tetap menjadi orang yang rendah hati. Amin, matur suwun. Luar biasa seneng di seluruh akeh. Sampai nuwun ingkang saking luar negeri nggih Mas. Luar negeri Hongkong matur nuwun. Dumadi lunga muga-muga anggenipun pados rejeki wonten sak luar negeri sageta barokah pliginipun keluarga besar Pak. Amin matur suwun. Sak wingkingipun monggo Mas. Nggih Mas. Nggih. Nggih. Ngaturaken sugeng ambal warsa Mas Dalang nggih. Iki tak wakili. Kok iki tak sing ngene kok ngomong. Sugeng ambal warsa menika saking kadang-kadang para wira pradonga ingkang. Ora sida. Nggih, saking wira pradonga. Lah ya kok ngene aku rokok. Ah ya ora mungkin. Ora mungkin masuk njaluk. Saking pundi? Oh, jatah, jadi pun jatah. Nggih. Tandha tresna saking rencang-rencang mugi Mas Yusuf tancah pinayungan panjang yuswa. Amin. Gusti karep Mas semakin melejit. Amin. Yang baik-baik saja. Nggih, matur nuwun. Nggih. Mbak Bile tasih melih. Sudah? Baik, satu lagu. Diaturkan ada Lintangan Semoro. Nggih. Wis kayak lugu kok. Yo. Selamat buat Mas Yusuf Ansor. Hei wong ayo. Hei
Matur nuwun Mas Gareng. Selamat nggih Mas Yusuf. Nggih Mas Gareng. Semoga di 17 tahun umur Anda menjadi barokah dan semakin melencit. Amin. Panjang yuswa. Rezekine kepenak. Amin amin nggih. Sembah nuwun. Wonten pamundhutan apa Pak Dalang? Nggih niki anu dalange ora enak. Dalange ora enak. Wis aku tak bali ndak ora ana sing limbukan. Pokoknya sing baku Mas Yusuf tetap jaya mengudara. Amin. Panjang yuswa. Mula mula tugasnya wong tuwek ya nduk ya. Mas Yusuf tugasipun bapak mereka wonten telu. Telu. Sing sepisan menehi jeneng sing apik. Mas Yusuf Ansor. Angka loro. Angka loro. Menehi ilmu yang bermanfaat. Tenang. Piyambakipun pun gadah idam-idaman dados dalang. Dalang. Sak menika sampun mucet. Sampun dados dalang. Jelas. Minggu kecer monggo. Ojo jurugan kuwi kok malah iso. Dalang sing kok uwet ta. Remasa iso gemblodak kaya sapi. Padake aku sapi. Nangge kok iso. Iya. Bapake ndonga sing ping telune sok ben yen wis gedhe muga-muga tinemu wahyuning jodoh. Duwe jodoh garwa simping nganteng urip wanita sing saleh. Amin. Oh begitu. Kowe arep ngopo? Kowe arep promosi? Arep promosi? Mau aku ora doyan. Arep ngopo? Wong lakumu wis Mas ora, mosok iya Mas Daglem karo mbok dene kok ya ora. Ha iya mbok dene dhewe kok dipangan. Monggo. Lah nggih. Iki diterusne nggih Mas, tasih kuatah sangat widyawati kang dereng saged hibur. Para waranggonten. Iya. Nggih, waranggono. Waranggono. Waranggonten kok ya. Ya, ki mau wis lintang asmara wis dipinangani. Lintang asmara sampun. Nggih. Ki mau Mbak Via yo ngadeg neh bar ngadeg yo ngadeg neh ra apa-apa. Mbak Via. Oh, nggih nggih nggih. Nah, kuwi sing kuwi sinden galak dhewe kuwi nek ngene Mas Jare. Tenan. Napa nggih lho Mas? Tenan niku wis. Mbak Via ini nek mosok anu sinden sing galak dhewe. Nggih, mangrasake to, mangrasak-rasak. Nggih, nggih siap-siap. Spot Mas, spot Mas. Monggo, spot Mas. Monggo. Sugeng dalu Mbak Pia. Nggih, sugeng dalu. Mojar ora, mojar ora, mojar ora, mojar ora. Sugeng dalu. Ayo oke, ayo oke. Ayo oke. Sugeng dalu. Sugeng dalu ya dijak sauri kok malah ngin. Kok ora disaur-sauri to iki? Wow, arep sugeng dalu kok ndungiri wong arep nagih utang. Kok karo bojone iki sugeng dalu Mas ngono. Lah apa bojo? Lah iki apa? Lambo. Ya wis. Eh ya sing apik kok ya ora. Ya. Sugeng dalu Mbak. Nggih sugeng dalu, sugeng dalu. Angge wilujeng dalu nduk. Eh, pemrene apa ora? Kae ngopo? Pangan luwak ning kene. Wedi nek kecelathu. Ya ora to. Niki mboten nyelathu. Wis ayem iki wis ayem. Wis. Iku sing wis tak dandani wis dadi wong sing sabar. Innallaha maha sabirin. Heeh. Artine? Artine apa? Mbah. Wah. Ameng carine-carine. Orang sabar itu kekasih Gusti. Lah ya ngono lho. Maksudku ki. Malah mau yo ora ngerti we. Ora ro sapa tau kulino ngono. Wong aku jenenge Ali Bengkong ora paham. Hah? Ali Bengkong. Bengkong. Ali Bengkong ora ngerti aku. Aku yo ora ngerti. Mosok tenan teko ana Yusuf. Aku yo ora ngerti. Apa Ali Bengkong apa? Ali Bengkong ki wayu monggo. Nembang pamundutane mau Lestari. Iya. Nggih, Lestari. Lestari, Mbak Via. Mbak Via. Suarane alhamdulillah bening. Iya. Nggih niki aku. Lah apa biasane budak? Biasane sampean ki rak le nampa job campur sari ya ora nganggo duga kira. Oh, lah nggih, lah buta kok ya. Biasa lah buta ya ora apa-apa. Nggih, Mbak Via, lah luar biasa. Baik, satu lagu kita aturkan ada Lestari. Monggo.
biasa digarap gamelan. Maca nawala Kang Mas. Gareng. Nggih, moga-moga Mas Yusuf. Selamat ulang tahun untuk anakku Yusuf, semoga panjang umur, sehat selalu, lancar rezekinya. Amin. Sukses karirnya, semoga menjadi dalang yang amanah. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Dungaku selalu menyertaimu, nyuwun lelo lidung kalian luntur. Seko ibumu karo mbok dimu wong nggih, seko ibu niki Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah barokallah. Nggih, berkah ibu. Iya. Nggih. Kowe ora didongake ibu kuwi ora bakal iso kaya ngene. Bener. Iya, dongane ibu tansah menyertai. Heeh. Nggih, nggih leres-leres. Nggih, enten melih sugeng ambal warsa Mas Dalang, mugi panjang yuswa. Amin. Nyuwun kembang kemang sambel kemangi kaya. Sambel kemangi iya saking okay. Panitia penyelenggara gelar budaya matur sembah nuwun ya. Terus saking Pak Bejo dari Pantai Nampu kalian Pantai Karang Payung minta caping gunung dipun jenggelengaken ya. Susulan derek ngregeng derek napa kuwi ngregengaken utawi ngucapaken sugeng ambal warsa agem Yusuf kula saking USA badhe nyuwun putrana Suwantara matur sembah nuwun mugi tansah binaringan karahayon amin saking Pak Jupri Suparno ya. Ayo nembang nggih iki nambung derek jenengan monggo paring dawuh paring dawuh mawon mbok bile water request kula nambung tut wingking panjenengan Mas Yusuf. Oh ngaten nggih ya. Awit iki sedaya nggih kersanipun sami kempal ugi manunggal greget saut paribasane teng mriki kula nambung dawuh panjenengan nggih. Ibarate wong urip kudu kaya lesung jumenglung Mas. Leres nggih. Seruhi bali balan monggo Mbak Anggi kon jumeneng ya. Moga-moga Mbak Anggi sing laras to marang. Oh, Mas Yusuf kuwi jeran kula mawon pun beto gamelan dhewe, malah jenengan beto rombongan dhewe. Lah ya beto rombongan dhewe, beto gamelan dhewe kok ya ora iya. Komplit nggih Mas Yusuf nggih. Monggo-monggo Mbak Anggi. Tindak mriku. Monggo ge nyanyi. Mbak Anggi. Pun rampung. Jenggeling ana dhewe ya ora apa-apa. Iya. Mbak Anggi niki Mas nggih. Nggih, Mbak Anggi niku. Wis sugeng dalu. Wis sugeng dalu iki Mbak Anggi. Alhamdulillah menika pidalem saking kula saking Semanu. Serpen Semanu. Serpen Semanu. Iya. Nggih, status sekarang sekolah atau kuliah? Wayangan iki. Oh, tegese nduk. Tegese pendidikane. Tidak nyambut gawe, kalau tidak kerja okay. Atau tidak ngamen, itu tesih sekolah napa kuliah. Sampun lulus sekolah. Oh, nggih okay. Alhamdulillah. Status bekerja niki. Oh, pekerja. Lah niki bekerja. Oh, nggih, okay. Sakniki bekerja. Okay. Kalau di rumah? Di rumah ya. Ora kuwi mau statuse. Kok ngaret. Kuwi mau statuse fotoku kok Mas Gareng statuse fotoku. Oh, niki mbawa lah. Fotoku sama Mas Dalang. Ya Allah, iki mau wayah ulang tahun apa bendina statuse nggone Mas Dalang? Ya ora ya kurpekne wayang ulang tahun nek nah, anu ya teneh. Monggo. Nembang Mbak Anggi. Ketoke ketok iki. Cikipi cikipu iki kok apa? Aja sok menduga-duga sing ora-ora lho sampean iki. Mas, kula iki tembe mawon sepindah derek panjenengan. Nggih. Kula iki nggih tratap kok jenengan foto status kok jenengan iki lho. Kok gek terus manggene Mbak Anggi teng mriki. Nggih. Oh, apa salah ya Mas status ki tulisannya selamat ulang tahun Dik Yusuf dan sebagainya ngono. Ora kok njur sing neko-neko ki di streaming. Oh, nggih. Alhamdulillah Mas, muga-muga wae diterusne ning dalang. Aja ngatek gawe status sing bendina kaya ngono kuwi. Ayo. Lah masa bendina? Oh ya ora. Yo wis ben wayah ulang tahun iki tok wae. Iya. Wis ben gedhe sik, golek duit sing akeh ku kari gampang. Nggih, heeh. Napa niku? Alah, alangku sesuk tak WA. Aduh. Sak niki mau. Tekan omah Gojali Suto aku nduk. Iya. Niki wonten pamundutan napa Mas Yusuf? Niki mau sing niki wae bar jingkrak-jingkrak. Injih. Sing ngelasi genti mak, sing alus. Heeh, nek mbang iki piyane apa alus? Ya, ana lilo lidung. Ya. Saka ibu mau ngencing dikersake lelo lidung.
dilangsung kewe ya mak. Sak langgam sing siji langgam terus engko jaipong alus. Ya. Langgam riyen. Langgam riyen. Mangga. Mangga Mbanggi. Mangga Mas Garmen, Mas Gareng joget. Ya. Siap, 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 siap. Gareng kok Garmen. Ya. Mas Yusuf. Dalam. Niki nopo, Mas? Gorok. Oh, nggih, pun. Arepe arep ngancem aku ning. Bosan mboten topo ora wani. Wong arep napa nika kula wani karo Gusti Allah apa dari kali. Wong kernet yo melu sopire. Oh, nggih, nggih, umatku nggih, umat. Nggih to, Mas. Nggih, monggo, Mbak. Bagi, monggo, monggo. Tak lelu. Moga. Tak lelu, lelu.
Dinteke, Mbak Nggih. Nggih. Tak lelo. Mau ngecake sing mau Mas Gareng. Leres mbok teke gala-gala. Iya, iki iso digarap. Heeh. Lah iki kang duit jenengan iki. Weh, aku ora kuwi lutu laguku nek ngono ki lagune sak angkatane jenengan jaman dhisik. Oh, bares pawon nek kula wayah gala-gala niku mboten nyang Mas Yusuf. Walah, saestu kula lek gala-gala kula pun penyerah. Kene Mbak Yu. Oh, mbok teke pokoke ngendikane Mas Da. Heeh. Karawitan. Karawitan iso nggarap. Iso nggarap gala-gala. Wah, awakmu po wani po piye? Sopo aku? Heeh. Lho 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 lho, ya jelas wani kok ya. Gala-gala niku angel banget lho niku. Angel gampang kuwi. Niku dangdut nyel niku. Lah iya ning ra iso digarap mergo ana jaiponge. Aku tak takon karo Pak Mahmudi sik. Bapak, gala-gala sak menika lagunipun angel napa gampil? Oh, gampil. Mbak Lurah gampil. Gampil Mbak Lurah. Tekor nek aku. Piye? Menurutmu piye, Mas? Reng. Ngopo? Gala-gala iki lagu angel apa gampang? Angel. Sebabe kok iso angel? Kok iso diarani angel? Aku ra paham. Oh, ayo. Mbok yo omong ngono, Mas Gareng. Wong pirang ki yo kudu ditutupi to, Mas. Lah yo ora ora-orane yo ora apal nggawa catetan. Oh yo nggo catetan-catetan iku kok nggih lali lho, Mas Yusuf. Pripun niki, Mas ya? Nggih, anu wae liyane. Buktekke napa? Buktekke. Oh, buktekke pokoke. Gala-gala. Mas Da. Gala-gala. Yo, ngono. Yo. Ayo Mas. Gala-gala. Baik, kita panggilkan Cemblek. Mau bosnya apa? Cemblek sama ya. Segenap jiwa.
Prabu meradu. Lah wong niki niku sing nyanyi mriko niki namung lesing kok. Lesing. Napa Mas? Lesing. Lesing. Lek lesing iki tukang njukoki kuwi-kuwi lek bersenen kliwo. Tak kira lesing. Kulino kok ya. Ya, ya sinten sindane kabeh ngadeg. 1 2 3 4 5 6 7. Yo ora kabeh maksude sing 1 2 3 4 5. Oh, wong pik kok kabeh. Lah niki napa sing 3 niki pripun? Lah sing 3 pripun Mas Yusuf? Ayo 6, 6 apa pira kuwi? Oh ya ya, 1 2 3 4 5 6. Heeh, ya. Nggih, monggo. Sing ngene ngadeg kabeh. Ya, pokoke semuanya berdiri. Heeh, lagune ana lewung. Heeh, bablaske anu mah. Apa nduk? Lewung bablaske Taman Juruk. Ya. Taman Juruk nggih. Taman Juruk. Ya. Ah. Dan sindene centil-centil cantik-cantik. Nggih, heeh. Iki dulur-dulur Widara tenan. Nggih. Mas Gareng, wonten gawu. Sing nomor loro saka kene iki lho. Nggih. Kuwi nek nyawang Mas Suryane rak koyoke wong keturunan luar negeri apa ngendi. Ning jenenge Yanti. Ya. Pun ganti to? Jenenge Yanti. Lah nggih pun ganti to? Ganti. Warien kan Cikrak. Oh Cikrak. Nggih, iya. Ya. Magi dong aku nek Cikrak jenenge. Monggo, monggo, monggo. 1 2 3. Heeh. Lewung babaske Taman Juruk. Ya, monggo. Hey! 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 Hey!
nyedak lho rombongan lho Mas Gareng. Nyedak. Dadi leader. Hah, leader. Leader. Siap. Yo, dadi leader. Kene nututi kabeh aduh kok kaya ngono. Saoba polahe ditutke. Iya, yo leader, tapi nek bokomu malah kok padasan lho. Ngising-ngising ke kok ya wayu rapopo kaya mbak iki wo gede ini sak Bekson ya wes terus Bekson ya mangga dintengnya rasa sih jalan ya. Menjuruk ya. Mangga ya mangga ayo siapa no. Siapa sing disik ya. Sing nyekel ngono mangga sekop ya Mas. Nganggo sekop. Iki nganggo sekop sing kepenak. Tok ngono ya. Nganggo sekop sing kepenak. Ya. Nganggo sekop sing kepenak. Ben gelis rampung. Ya. 1 2 3 Sado pedi taratu. Sekop.
ya. Sanki main gonge ketabuh ya to aja biasanya ratau ditabuh gonge enggak mas tung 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 hup rano sing nyuwara blas aja iso sumaning lalat dan widoro ya kang gareng tro mau sore aku wis dadi bintang tamu aja wah gue dadi bintang tamu sewengi kajen kajen yakin yakin beto karo dek sasi wingi truk lah ngapa weh ya gawe nganti iso sengit karo aku ha iya medun-medun ki wis diunek-unek ki wis ha iya ta kae melu guyu kae wonge ra mangkat kok melu guyu ya truk ya ha iya ta sapa ta kae mas sing kae kembaranku kae sing amba pangandikane kae ha iya lah nek kae melu entah lele mbuli aku gong ha iya oh di anu pinangkane lagune reng ya mergo iki wis di apa jenenge apa wis diaturke ujupe mau sore heeh acarane apa ya kuwi gelar budaya berbasis digital dalam rangka kuwi promosi desa wisata wisata desa utawa desa wisata ning kene ha iya nah iki dalam rangka iki ben supayane destinasi pantai-pantai sing neng lalat dan widoro kene iki akeh pengunjunge reng ayo wong nyatane mau perjalanan mrene iki ketemu bis-bis akeh heeh ketemu para sing padha dolan neng pantai heeh mobil nganti wah ngepres dalane gong padha wae neng gone dhewe ya ngono terus ha iya arah neng apa jenenge arah pantai neng baron ngono kuwi wis padha wae dalane ya mesti nek ketemu bus ha iya ya ya dipinangkani caping gunung gong heeh caping gunung karang awake dhewe iki saka laladan gunung kidul ya kaya diketokke ciri khase ya nyong nyeng nyeng nyong nyong nyeng nyong nyong nyeng nyong nyong nyeng nyong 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 gunung kidul reng ya dibawani heeh saben bengi nyawangko ayo kilindang kilindang konang perkutak pas no togong tak pas ke obah wae kowe iya ayo terus noreng ya yen memacang mau nganggo janur kuning kowe meng tak batin ora ketok le jeleng iya meng matung ngono tak iya dang dang dung wes kembang wae wato on kuneng ayo kowe tro ya kene heeh kene kabupaten ya Pacitan sarwe iki wis lekas lekas kademen truk malange yo kaya ngono kuwi ha iya panasutan oh panasutan yo panasutan wae aja tak gongke ora ha iya panasutan utan panas aling-aling caping gunung julat juli ora rasa
Raden Wadon Sarta Sarasuri Tumandang Swarane Yoga, ya gitu tinggal garwane neng luar Jawa reng, weh, iya. Weh, sapa reng, anak buahnya juang, oh iya. Mangga Mbak Yoga, telas ke, dilepet ke dangdut, ya.
Seneng ya. Ya. Sokor bisa nyaman. Ping gunung wis dipinangkani. Heeh, Tru. Iya. Sing nganggo bawa saiki ayo genting ngedeke warang gonten. Oh iya. Sing saking laladan Panggang Lipura. Panjenenganipun Mbak Yanti Marwiyanti. Mbak Yanti Marfuah. Ha iya. Ya diaturi jumeneng gong. Oh, sepati, Tru. Gandem lincak pring tukul ngisor we. Hai warung bojo Sugeng Enjang Mbak Yanti, Sugeng Enjang Mbak Yanti. Sugeng Enjang. Nggih, wah. Saya rene awake saya kaya anu ya, Tru. Apa? Saya isi. Oh iya. Isi. Nah, nek cara isine yo. Ah iya, wis pokoke mangane iki sing kenceng. Iya. Iya. Mangan sego ora mangan sosis. Iya. Ora doyan aku. Sosis iki apa ya? Ya kena wae ning nganggo selingan lho no, maksudnya nek kaya nek ning tontonan wayangan mangan sosis ra popo. Yo lek mangan yo gur nek wayangan. Wah iya. Nek ning omah rak nganggo mi bareng monggo Mbak Yanti. Ya nembang. Wisa tresno Mbak Yanti. Apa sakarepmu apa wisa tresno apa-apa ngono wong bebas wong nyanyi iki bebas ya Tru. Lah iya ora menging-menging ora ana sing di lewung apa lewung wis mau. Sakarepmu gelo ya gelo slendro apa pelok pelok Tru. Oh iya ya mangga kanca-kanca wow ditelepon bojone kowe ora iya mangga Mas Mojo. Yeah.
bosok iki mau ompak-ompane wis tresna terus kaya ajam. Wis tokno wae sing tembung iki wis yaene iki wis heeh. Nang terus nganggo kacamata ngono kae wis ora mat nemeke wilah iki. Nah ya. Wis men minus 8 kae, 3 kae. Ha iya. Edian 8 kuwi kok ora iso ndelok. Heeh. Kaya ngene ayo. Kaya ngene lelakon. Kajenge mboten kesel sing tinggi monggo. Iya. Nembang ne, pokoke wis diurutke wae sindene. Ha iya. Ayo, ki anu. Mbak Niken monggo jumeneng Mbak Niken. Wes kabung ora teko kang kuwur makan. Bye.
Sugeng Enjang Mbak Niken. Nggih, selamat pagi. Nggih, mau tak kira ki mau limbukan mau ki wong loro do lunga ki tak kira nek arep apa-apa masalah teknis ana pipa sing bocor apa kepiye ngono ya. Lho, sinden kok ngurusi pipa iki lho. Ha iya, Mbak menawa karang biasane masalah sinden ki sok warna-warna, Kak. Ha iya. Mboten duwe pipa sinden ki. Oh iya. Ning sok nganggo, heeh. Nggih. Mau galuh barang ya lunga ki tak kira nek turu. Ha iya. Bul ngetokke kae mau ya, Gong. Eh ya alhamdulillah entuk rokok sak slop. Ha iya. Ora arep tak dum-dumke wis pokoke tak wet-wet. Iya. Ora ana sing gelem rokok ireng kaya ngene iki, ora ana sing gelem. Coba aku. Ha iya. Nembang Mbak Nikan. Lagunipun menapa? Baji ngloncat. Oh iya. Aduh. Esuk-esukan iki sing kepenak-kepenak wae. Ha iya. Nyong nyong. Ora nggo bawa, Gong. Ora usah, Bro. Esuk. Bawane dawa banget kok. Iya. Ayo Mas Juang, dibukani saran Mas Juang. Enggak, Mbak Niken. Bye.
Niken ya. Bajit loncang wis to. Ha iya. Bajing loncat. Heeh. Ya sisihe Mbak Niken sing Mbak Via. Heeh. Mbak Via karo Mbak Yoga bareng-bareng. Piyai loro. Ya. Tembange kitir sumilir. Oke. Digarap semestinya. Ya. Notasine wis ana. Heeh. Monggo Mbak Via kalian Mbak Yoga monggo. Katuran Jumeneng iya gupala loro truk ha iya ya ora kena ngono nah rombongan koyor ha iya cita-citane kuru wak mendina sing dipangan bangsa sing kolesterol-kolesterol ha iya to sing enake sik ngono-ngono kuwi lah lah ya enak ning nang awak efeke ora apik Mbak Yoga. Oh nggih to. Heeh, kowe barang kowe ora. Ya sesuk tak kelongane. Dilongi, heeh, dilongi didomke tanggane aja dilongi dipangan. Ha iya. Niatku ngono e. Ha iya, ya. Kita sumilir Mbak Via, ya. Nggih. Monggo Mas, Mas yo dilangsungke ora ono bapakku. Yo orang buat tisu aku. Ini ya, ini.